rembisakan apa wis beli kelingah ning anak sing awit masih TK sekolah nokoca 9 tahun lang masih saja melu bono kone kok ngenes yo sampai wis SMP wes aja dadi geni ora tembang belok gendinge angup nyelakep wae wis bagong sira sing ngandang ning kene aku arep leson dingin ya ayo leson dari wong ngantuk malah kepadane wong ngantuk ulah kasih sengaja kabeh gak kedadak maka wong ngantuk mulane batur-batur ya kudu siap siaga iku umpama lendean kena rancak kedonge taleni mana mene oh masih ngancil ini sok sing jaga ayo mata semono brewoke mono wegike matane mata yuyu jangkong tembangan lagu apa penjara munggah lagu penjara wae lokal panggung kalau sekarang hati-hati buat dia bala gelis temen wan dulu suwe ngomong ngorok pengen boko diwara nyewot waton dulu pedok wadah kering teka kering golongan apa kering lamun wong aslinya lakas dikenal ya kok ya mungkin kane beli kenal di reangnya beli paham dengan wadia bala ini syah kayak kian alas Plaza Jenar tentu anak-anak Bima kumpul kabeh ning kene ayo ditemoni anak bocah telu polisi jine turu legur-legur ponggawa sapa mungkin beli ngenali kelawan isun ya diri mamae Bisma sampun lali ngaturaken matur kesuwun miminya jaya minangkene bocah mama jaya sampun lali bos walet kang ora kandhek ajaranmu san mamaku wanasari geding sareng kang kajiwaraja matur kesuwun san mamae el pangajaran ning kulane mimi jaya bocah kang paling emangan mamae Bisma aja sang mama jarit sing tegal kira dewek mamaku Wito mamaku Mulyasan mamaku Mutarasono mamaku Wadasari tuan rumah dewe sesambat ning ayahe alif sing wetim BTS matur kesuwun sareng tanyai alif sing tungetim BTS dewe kalesan meneng awas ndeleng bocah ki lakas sing bagus ngenali karo isun sira sing ngarep ora kenal pepati sing astina Patih Antrawiguna sijine Patih Antrajaya sijine maning
Patih Antrayaksa. Oh, golongan antra kabeh. Mamae Bisma sampun digawe lamun. Ning tengahing alas apa sira bocah alasan ayo delengen wae masa bocah kota menggen arane sapa Riang ya aran Riang Sukawijaya waduh bagus Sukawijaya sing tengah Edi Jeki siapa Edi Jeki Sukawijaya Edi Jeki mancingnya penyanyi kabeh Mama Jaya mini Jaya bocah muda jadi ngankenane maning sing doblong Kang Aim gini wong jumbleng lho Pak awakmu meneng ning kene apa kiyen sing aran Alas Plaza Jenar ya ngrungu beli yen Benteng Amarta pada nusuk ning setengah alas lampu arane gak kula beli ngawasi wong nusuk dadi beli ngenali anane Gatot Kaca Antarja Entawan Bimanyu nusuk ning setengah alas embo beli ngono Mamaku Tarasono sareng Kang Haji Warajo sareng Mamae Bismae Keding ada sing lagi turu ngantuk siapa kin Menteri Kehutanan ndak kula ki bakal jaga ki karo ki muni kang lempoh dari turu dingin ya wis bakal sira beli bro Gatot Kaca Bimanyu anane kene isun arep ngoyak manji ning alas setengah alos manak-manak anak tulisan dilarang masuk maksudnya banyak binatang buas buas soten bakal melek gara-gara ecek mancing setan cilik Bapak Altan menata Mama Gadis kang dirnyakeun aya ngalih kang duwe di BTS Noman dipikir mau bener Kakang Pati lamun ngoyak-ngoyak alas tempatnya satwa kang buas bisa kula dadi korban ketemu beli karo Benteng Amarta ketemu deh karo satwa buas los mana kadang tengah yang aku beli wani-wani nengah mulane meneng hubungan ning kene soten wadir ya wis matur kesuwun sapa kana arane Kang Sukawijaya iya Mas Sukawijaya sijine Edi Jeki iki Kang Aim nggih Bapak tuwe nilai kedik sing duwe putu wong gadingan ajarani Mama Elpa sareng Mas Iwani beli siapa udah tamek beli aja kan arep balik maning berarti beli melalui perang sing dipercaya kuwen dudu ya jadi tangannya beres-beres kok yang buradul dor mandor tangi dor sekretaris tangi sekretaris gini sih mangel dalam masuk ke sukus nambah di telepon sekretaris seperti bel lah kapan serang bos walet kang lekan nggih kedingan jalan Mama Kas debong cangkung mimit sawi kang nyakseni turu sepira lali bakal dipedol wulu kesit aku tangi wulu kesit sing ngendi kowe jemol sikin kok namanya wah kurang ajar kaget loh Watya pala mundur keren loh gar
aran wadanan aran asli mah Edi Jeki. Bagong Bagong aran koyokan asli mah Sukawijaya. Mundur. Mamai Bisma sareng Kang Kajiwarajo sareng bos walit Kang Murakan de Gajah Klalen. Nah, kieu kieu ngarasane. Sabar di gorok. Pepati Sigastina, Patih Antrawiguna, Patih Antrajaya, Patih Antrayaksa. Kieu sita kadang-kadang pada hajari habis. Isun ngolati buron Gatot Kaca Antarja Entawan Bimanyu Gatot Kaca ana di kene Bimanyu ana di kene ya angel mantul keblak sih mun nek ditanya kena mohon berapa beli Kalau cilik sabang gedang kelabang sinandung biaru Mamai Bisma sumedot rasane hati. masalah ki wis beres arep balik maning wis beres-beres apane ramani sunda di arsa ramani sunda di patung kit ula bareng kebuk malih cungkring ngomong makang aim cungkring sudah punya wong jumbleng si jene maning Edi Jeki si jene maning lakine Susi Arjeti Sukawijaya. Ane bakal ketemu matur suwun juga Pak Haji jadi orang bitaken. Ya sun sok ampura karena nek lucu ning wayang. Karena nek reangsut madan-madane arane sampeyan ku bubar sing kene. Bubar kacari kabeh digawe. Gatot Kaca ana di kene. Semar ana di kene. Ya ya wis krungu maka majikan masih tapak najan tapak karet kacelaka waktu deh ngulur-ngulur kapan bayi sun pengulur mangastina wadya para kenyataan ananing kene benteng-benteng amarta bener sengkuni sing nutupi entawan Antarja Gatot Kaca adepi sun hadepi bangsa urung apa juga Wadya bala budaya benteng amarta kumpul di sini
wong celeng iki ana cupake sabar Bagong jare wong Sunda Bagong kuwi ya pedul oh eta teh mudah Bagong ya ayo jeblukan karo aku mari Gong ngomong ana cupake cangkeme kaya lohan kan ya mojok terakhir mojok ayo sing rame ake wong pada kelingan ning sekabe sesepuan asari jadi langganan ake wong pada kedangan masakan ake wong pada kelingan pelayan warung pojok ambilan hitung kang ora kandhet bos waliat dadi langganan yen balik jalan-jalan mingguan mimi jaya mawai jaya tas kecil kamulan warung pojok gong ambiran hitung-hitung musiknya satune wong putar payung dadi langganan tobat deng-deng sega goreng ambil rebus sing mimi jaya mame jaya bos jamu ayai alip kang beti beteke serang mamae Bisma dagingnya sing gede aduh kopi ya tobat buka teh aduh
celagit tapa entawan mungkin ning jero bumi kun antarja. Iya entawan sining daratan antarja sining jero bumi. Siraku bener ta Bagong tuh koyokan Bagong. Padane bae arane Muhammad Sofyan Bagong dundange tembok. Pengendang arane Wahyudi dundange bejo. Baru beli bejo dipae kok jadi bejo kok meruan pengemyang arane Mas Suwayat dundange deglu karena apa gulune kisiring kendok bau deh entawan antarja maju siap perang arwahu yen krunguning Gusti Prabu Dewarujita acal kang ngadepi sira siap sebutane pindang urang maju kepala mundur wirang ini Sunda di korban yang tengah ngalas lakas nyambung kabaring Gusti Prabu entawan antarja Garut Kaca Bimanyu Semar takaturaken dandang muli kundul muli dandang Gusti Prabu Dewarujita anak-anak Bima kumpul ing kene kabeh Gusti. Didag-dagi mau beli pirak ya. Awas rajane. Mau sepira akan pendampinge Edi Jeki. Ada di seri Sandiwara dengan Indra Putra dulu bakal gemuyu untungnya kayak spidol kanca pelok maning gending ya kanca sing ayah alit sing duet tim BTS katresnan sing mame Bisma asal sing kuat kayak pembonang kuat mangane sing Pak Ustad Nurudin sing Tegal Bedog kirim kanggo Pak Ustad dulu gandrung dilanjutnya
sen boten pan paman Hanoman rawuh mriki ponakan. Anane Kakang Bima dadi Arca. Karot Kacak Wirang dadi Bayu Suta. Bayu trah keturunan, Suta arane anak. Urutane Bayu minurut dina pitu kabeh. Bayu yang dewa, Bayu yang gunung, Bayu yang manuk, Bayu yang ular, Bayu yang gajah, Bayu yang ketek, Bayu yang kesatria. Bayu yang dewa arane dewa Betara Bayu. Bayu yang gunung arane gunung Sokarimbi. Bagian wujud gunung bisa ngomong lantaran ketempelan Bayu. Bayu yang manuk arane manuk Birhawan. Najan wujud yang manuk bisa ngomong. Bayu yang ular arane naga kuaran. Bagian wujud yang ular bisa ngadepi gong telulas. Belok nyembur, belok nglibet, kok anu maneh kanggo tukang kecret. Bayu yang gajah, Ipenida, gajah situ banda. Najan wujudnya gajah bisa ngucap tata jalan. Bayu yang ketek paman Hanoman, Bayu yang kesatria, ramamu Kakang Jayasena. Wasmar on anak ketek putih ji. Oh man lah sing sembung adu-adu ngene. Kiai Semar yang guyon. Ponakan wisage sumilira ning pinggiring samudra. Ora kudu gendur yang tapas sangat semeti. Senajan duwe ketik jayan Prabu Dewaruci tak mungkin duwe kelemahan. Paman Hanoman, ya ponakan, paman. Matur ora digantung telagan ning awang-awang genekan karinyawan Mamai Bisman sareng ajae alipe kedikan witim BTS dewek ugane kang karinyawan mandana pakang lakoni lan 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 aulis jenal saking pasripis sampun ngaturaken matur kesuwun dihormati aulis jenal saking pasripis Mama El pasrekang kaji warjo gede sareng ini jaya pamain jaya sampun abineng kulane Mama kasya cangkrung sareng ini cawi sareng mamaku tarasono mamaku wanasari kang nurakan dekmos banget tajanani masalah wasi
Dadian Gatot Kaca tapa brata. Memang jarewang salang iwak berak mungganing pasok paman orang bodoh di lantaran deleng Kakang Jayasena blegedeg dadi arca, blegedeg dadi patung uga Gusti Arjuna, Gusti Prabu Darmakusuma. Tapi ingat Gatot Kaca, pusakae cemparinge Prabu Dewaruci takib sembarangan. Singaran gaman upas paswasna. Dadi yen gaman upas-upas iku manjing racun. Pawasna pemusnaing diri sira yen tibaning manusa ilang napase, ilang nyawane blegedeg dadi arsa. Carane pripun Paman Hanoman? Bakal digawe meneng karo meneng akal beli ketemu kakasa. Pendawa iki blok nyerang, tapi yang diserang sekayu kaya wong adang. Paman Noliwang Sitkang terima padan padane Gatot Kacang lurung. Tengahing wengi temunana arcae wong tuamu. Rama Pendawa. Iya. Kari wong becik pasti ketitik malah pasti ketara bapai altangan mama ega bisik geding sampun lagi mama bisma sarang ulis jenal sarang kamang kandung silakan makane dadi restua karo pamanmu ijina karo uwamu uga ramamu Kakang Jayasena. Yen kula kawruhan nyerang Mengastina, yen kawruhan Gatot Kaca nusupa ning waktu awan aling-alinga ning jagat padang. Nyusupa jagat awan aling-alinga ning jagat padang bakal aling-alingan lu ning jagat penteng jareng masane Kyai Sukarno. Tadi perang aja ngadirakan dada kayak meja, kikir kayak papan tulis. Nah jan Kiai Semar uga pada perangnya colong-colongan, tembangan dari colong-colongan. Memang bakal ngadu kesaktian Dewa Rujita Kasoran terang Gatot Kaca. Tapi awas, bukan melepas anak panah. Upas pawasna ngindara Gatot Kaca maka terus juga wong semoro Paman Hanoman cuma ngobe bro sira serawu gadinge ning arcane wong tuamu derek dawu Paman Rayu Bimayung maka derek dawu rakat sarang lawan kuda nemone arcane Rama Pendawa. Kanduran penyelaman tekad dengan tidur jangan saburungan mamai bisman kang kaji warjo wadar kini keding lawa ulis jenare keding sing pasti dipis sesek wanasari kang girengaku sarang mamaku wanasari sarang kanduran kang regenge di bos wangi aja lamu sekarang kira gambar aku bilang pisan kaya kaca sarang mamaku mulya sari mama Citi Aji Jamila yang gede kang gue tegal girang Baturira kumbulaken ya Gusti Gatot Kaca Gusti Bimayu arep njaluk ijining arcaane Gusti Pendawa. Jadi sira-siraan pada nyamar. Jadi serangan iki blik secara terang-terangan. Siap komandan tampok rayu. Ajai alip sampun lamun
Gring, melu beli gring, waya melu. Ya muga-muga ketemu karo Drona. Tapi awas, Gusti Gatot Kaca nyerang kelawan Gusti Bimanyu berikut benteng Amarta, perange uji-ujian, perange usup-usupan. Awas. Sampun aligi ngurakan deget. Sebab bakal dilawan karo kekerasan iki pusakane Prabu Dewa Rujita gaman upas pawasna. Yen ketiban pusaka kun padhot nyawane ilang napase. Siapa? Ya cah. Sing kaduan awas iki. Kok makan kok. Barangan. Mama el pakang ngiringaken sampun alisa lawas deh. Aulis jeneng sing pasritis dewe. Asih mugaran anu mawa kapajaan jadi katilas rahet gudang rasa ngoleang diri asa juring gampang maksakeun megah nalengkang heas pasak Sumarang Arcaning dipati Arjuna. Ilang nyawa pedhot napas. Nalika kedawan pusakaning Prabu Dewa Rujita gaman upas pawas ngandung racun. Pedhot nyawa ilang napas. Bimanyu boten kiyat nahan toya larangan. Apa sebutannya toya larangan? Banyu. sampat kang rakan dek bos palet tewek sareng mamae Bisma ajar lamun Ramadipati sembai kula paman Pamadipati sembai kula wariga aina kaya pengemek banyu mata ada sing kuping tambah raine sing bojo guyon bedik mamaku manasari keding sampurna dislawase kang kajiwarajo sampurna dilingkungan
kaca kesuwen provinsi buka ketangguhan ing raja mau ini nyuwun palilan Rama kula bales patinen jeng Rama dados arca kedah ngijinaken kula papat nyuwun restu papat kula bales patinen Prabu Dewa Lucita supantana bisukani kegiatan papat ayo nemoni Rama Bima Rama Jayasena jangan kang ditinggal kari puyang pajangan auli cina lapas ripis mamel pai kedit mamaya bisma sareng kang urakan dedewe majikan doae wong tua ucape wong tua pada karo barokahe Gusti Sing Kuasa payungana anak sampeyan bisa ngomong durung perang durung jotosan aja nangis semua suaranya ngeter-ngeter majikan nong si matamu nang gawe bingung ning pikiran apa sing dongoaken ning semah bener semah nggih majikan kula nyuwun restu kula nyuwun doa Rai Broco ya buah koret wae lah palingan suarane ngawur-ngawur mengkono sumbuk iki di pandemaken kaget sang mamaku itu mamaku mulia sari serang mama jari kang miringaken sing kadongan aja nali masalah masing majikan kedai walia jati temening walia lurugane putra-putra jenengan pokoknya sing bisa ngomong beli urusi Rai Bagong nabu dewe kaget dewe njebak dewe mamanya bang kolis lagi gede aja lali bayi selawase mamai elepan papai alkat mamai hari sekedi ajai alip kang wetim beteke sampuna di salawase mamai bisma sedulur dewe satu nepong putat payung aja ngelamun sing satu wong putat payung godong libas sing pangi galing jagas selawase sing satu wong putat payung aja lali sabu gore sing satu wong putat payung dewe sembah kula Rama Bima awas majikan tahan banyu mata awas sampeyan iki beli kena ngetokaken banyu mata kelingan beli lagi lakon lang-lang buana netes sing banyu mata bumi beli terima metu punggawa tiwa-tiwa anak sampeyan ya bener waspada nyuwun restu Rama supantana kula disukani kegiatan Rama Bima sukarana kegiatan balas pati dengan dados arsa dados patung Rama Bima Yumanang tengah kali kang urah kandung serang ulis jenderal sing pasri pies aja siji maning dalam kaca Gusti Prabu Darmakusuma permios Rama supantana kula disukani kegiatan Rama Bima
balas budi ya kuda nyaur utang jasa ya kuda nih sampean sing bakal nyampung watang sing lagi putung majikan nyuwun doa restu tampak lah ini wis ngerti bako ngerti masang gerem yang ngeter monggo Mama Bisma sadulur dewe kembang ira rangken ugani kang karinya bang mandana pakang lakoni sesepuan asari sareng mamaku tarasana dewe jalani manipulane mama kasta sing cangkrung kang sempat sampuna disa umum kalurakan de bune-bune sabapawon hinene masing sapune wong putat payung jalan